Nyuwun pangapunten panjenengan menika tunanetra namung tresna kalian budaya lan kersa nguri-uri kabudayan. Nuwun sewu ingkang mripate ganep kadangkala malah sok mboten kepengin nguri-uri budaya malah sok mencibir budaya. Menika panjenengan dados inspirasi kagem para kadang-kadang kula. Iya. Anjen ngono ya, Mak. Nggih. Mung sayange jenengan kok dadak nyuwun Mbak Tati niku napa weruh? Nggih, Pak Seno. Nggih, ngapunten saderenge nggih. Kula nggih alhamdulillah saged bertatap muka kalih panjenengan. Ya, niki asring men kula nggih ningali teng YouTube ngoten nika lho Pak Seno. Wis ngapusi sampean. Mboten ngapusi saestu kok. Mbok sampean muni ningali teng YouTube itu tetep ngapusi. Lho, kok ngapusi pripun? Sampean iso muni bertatap muka sakniki kula nganggo klambi apa ayo? Jenengan to? Oh. Riyen nggih. Oh, biru no, Pak. Ah.